bantal amoh rungokno kandhaku mau poyo ketindhe wit randu wis meh mati aku sing nulungi nanging saiki njaluk puno iki teng banteng ya ngono kahanan donya wong nulung malah kudu dibentung. Kowe ngerti aku iki gedhe labuhku nyang menungso jaman lagi manten anyar aku iki nggo ganjel sirah nanging bareng amoh dikelekne kali dadi apa kandhane boyo kuwi bener yen ra ngandel takono gombal amoh kae gombal amoh rungokno kandhaku mau poyo ketindhe wit randu wis meh mati aku sing nulungi nanging saiki njaluk puno iki bener kudu ngono nulungi kuwi pisan jaman aku anyar saben dina dienggo jaritan nutupi kempol goleng bareng rada amoh dienggo ngemban bayek aduh pesing luwe amoh maneh mung trima dienggo lemek turu lan dienggo lap meja saiki gua kali wis bener boyo yen ora percaya takono kancil kae sing lincak-lincak ana pinggir kali lah toh kancil rungokno kandhaku boyo mau katindhe wit randu wis meh mati aku sing nulungi nanging saiki njaluk puno iki donya kuwi pancen ngono kuwi teng nanging apa-apa kuwi aku kudu mengerti dhisik kepriye larah-larahe mula coba saiki boyo gawane nyang papane mau tindiono wit randu dhisik nanging genah yen bener boyo saiki wiwitono saka wiwitan meneh dibalekno kaya wektu mau boyo njur ditindih
randu tinggal lunga sambat ngaruwara kuwi ganjaran